Oke, sampai gunung. Sampai gunung, Pak. Nggih, monggo. Mbak Lucy, dipun bawani dipun jenggleng Mas Gareng, ayo. Siap, Romo. Halo. Iki bapakku rawuh. Pak Timur Pradopo rawuh. Alhamdulillah, nggih. Nggih. Waduh, lujeng rawuh Bapak Timur Pradopo. Alhamdulillah. Nggih, waduh. Nggih, kangge ngurmati Bapak. Wilujeng dalu Bapak Timur Pradopo. Dalam suan malih bapak wah beliau ada tugas di Semarang nggih dangu nggih nggih leres nggih ngene kecaken kok badhe nyaping rumiyin Rama nggih mlujeng midhangetaken Rama Timur Pardopo wah kanggaring ayam tentrem semunoga aku ya Mas Gareng nggih. Mohon maaf Bapak Kapolres, ini lagunya dinyanyikan Caping Gunung dulu. Mari ngoten napa tali kutan nggih Pak nggih. Apa ngene? Ayo. Nggih. Ibu Mas Gareng hebat toh? Hebat. Mas Gareng itu energik. Biasanya kalau apa melompat tidak cuma segini, sampai sundel itu bisa. Tidak percaya? Dibuktikan. Tinggi sekali lagi. Tinggi sekali. Tinggi sekali. Tidak kembali lagi. Seneng gue kelangan konco. Yen coba wae sing ngepaske angel. Ye rasane urung apa-apa kok gak kroso Lin wis tak den iki ora kroso gak. Wah kulite badak bocah iki. Gendang karo garenge. Nggih, kawan bayi, Pak. Nggih. Kali sing pengendang niku piyambakipun ngendang kula bayi, kula obah mesti dikendangi. Cocok. Cocok. Mbak Cobi. Duh, lho nggih. Wah, iya iki. Sing diarani ada hubungan chemistry kali pengendang. Waduh. Dua orang istrinya satu Oh, chemistry maksudnya. Hubungan perasaan. Semanten ugi menawi piyambakipun ngendangi pasti kula jogeti. Coba. Lho. Lho, pasangan ideal. Ketoke mau ya sak bis ya, saiki do nyiang. Wah. Iya. Pacitan.
sen yo ngono. Kowe bareng karo kowe yo ngono, kowe kakan polah kok. Lah ten bapak-bapak kan jengleng jenengan, terus sinten malah sing dijengleng wong eten namung jenengan. Oh iya. Iya. Nano. Panas. Apa? Oh. Kok aku kok ngono. Aja cengengesan digolek duit lho iki. Gemes neo eh. Oh ini di car di cegreng malah ngembek. Biasanya kian bek karo bek terus bokongnya sing tok ke. Udan. Yo parian. Wiwit saking Bu Darsini, Bapak Bu. Nunanu. Maam ampyang. Endi? Karo arem-arem. Iki selerane piye to bocah iki? Bubar nanggap wayang. Nggih. Rakyate ayem tentrem. Amin. Muga-muga ijabah dongamu. Dari sini ya anggar wayangan gone adoh nu pariane mesti mentes. Nek nah, cedak, agar cedak nu apa poh. Monggo gentos Mbak Fahmiyatin. Ikan teri asin rasanya, Dirgahayu Polri tetap jaya selamanya. Amin. Yo Mbak Hesti. Pergi ke barat naik pesawat, Polri hebat, setia melayani rakyat. Amin. Wah, doa kabeh. Oke, dungane mati wong iki dungane wong-wong sing terani ayang. Ya aja ngono to. Bardikum. Sampeyan gentos Mbak Retno. Nah, ayo Retno pengasih. Menika tasih mahasiswi. Weh, mahasiswi. Unindra. Weh, mahasiswi. Nggih. Monggo, Mbak. Ke Semarang. Ke Semarang. Beli ketupat. Beli ketupat. Polisi Tangerang. Heeh. Memang hebat. Amin. Aduh. Tenun Mbak Mahasiswi. Areng ngene iki polisi hebat e datang ning Semarang. Di Parian ya, Reng. Oh, nggih, okay, Parian nggih. Terakhir Mbak Giarti. Mbak Giarsi. Mriku ya budek ati ya. Mbak Giarsi. Bisiki kok kleru. Telek. Weh. Ketok lho, ya tak ketok piye. Kowe iki ketoke tatamu iki tataan alus lho bareng muni pertama sak sore ora tau nembang muni pertama kok telek iki lho. Lah niki lek nembe awale. Lah lagi awal wae telek. Lah kok karine terus sapa? Karine saya dawa. Mboten sik-sik, mboten kok jenengan komentar. Jenengan merasa tersindir. Oh ora. Lho lah nggih ta. Ayo pertama telek lah terakhir septiteng. Ya anak metu kagus. Terus karemu karemu armune apa sak armu? Wong ayu iki gedhe pangapuraku. Iya. Telek terus ambune wangi. Lho. Lah iki reng. Teleke sapa iki reng? Aku ngerti apa sih dadi telek aku kuwi mau. Ana ambune wangi. Telek kok meri. Wong ayu ora digawean. Yo. Senadyan Mas Gareng elek. Heeh. Elek to? Nanging ngangeni. Wah, iki. Mas Gareng, 10.000. Bayar to? Wis, tak kei 50.000 ora susuk. Ndi gorene? Ning engko lawange aja dikunci ya. Oke, aku ning engko aku cemburu kok. Lho, lah kok lawange mbok kunci kowe arep mlebu
wong ndi? Wah, diarsi iki wis ora petuk kok. Petuk pisan njaluk adik. Gareng. Kacang ya ya ya. Kok agar kepethuk diarsi kalah separuh pokoke, Pak. Ayo, nek karo aku disia-sia. Gagah, malam ini kamu berkhianat. Wah. Loh, memang begitu kalau aku dekat dengan wanita yang tidak beriman ya gini. Pripun? Serik aku ngene omongi sampean. Iki wis ana bandingane kok. Teh enek sing luwe ayu sampean sia-sia karo aku. Emang njaluk bayar 5000 aku gratis. Ayang, ana bonuse ra? Gratis ra ana bonuse wegah. Gratis njaluk bonus. Ah wong jenenge parian ki arep apa-apa ya kenek sing bae. Saiki yo genti anu Mbak Lusi. Lusiana tedian ayo. Mangan kendang. Alah, sego ora kurang kok. Eh, Mbak, iki mau sebelah sapi lho. Kok malah kendang dipangan? Nggih, niku anu selera lho, Mo. Mangan kendang arum mlaku mundur. Mugi masyarakat Tangerang panjang umur. Amin. Oh iya, enak. Saiki gareng. Gareng telek. Malah gareng telek. Mangan sinden. Kurang ajar tenan. Sinden kok dipangan. Lah wong mangan kedang ora seneni, mangan sinden seneni. Ora parian ra patekna. Ya wis kono ulun ngono diulu ngono. Mboten Rama lho. Bendoro ni awake dhewe. Kuwi aja lara ati sampean iki. Inak ora mak asobirin. Oh, ngan sinden terus mboten. Lho piye ta? Mboten tak. Wong kok mencela-mencele. Ha iya. Menyangkali. Alah nyapa ning jeding kok kali. Nyangkali mangan sinden ngono. Pewelan. Mangan sinden ning pinggir kali. Mas. Niku parian apa? Jenengan parian. Kowe tak lalai ndut lho nek ngene. Lah aku lho parian mau dius rusuwi kok. Mboten. Kula lampun mboten sida mangan sinden malah jenengan ajak-ajak mangan. Lah kowe Pak bonus tuh Pak ngono kudune. Lho nggih mboten sida Pak, aparane beda. Eh sapa ayo? Eh nggih parian. Menyang kali. Sinden. Ayo. Nyangkali. Sido nyangkali apa ora? Lah krasa urung. Nyangkali. Entuk iwak siji. Terus bapak-bapak polisi pengaman rakyat sejati. Amin. Nggih, ayo. Teknike wong golek apalan nggih iki, Pak. Diolor-olor ketemu. Jineman langsung langgam, monggo. Bye.
Ayo langsung Tulung Agung serampat tuh. Mas Gareng, Mbak Lucy.